Derek wis tiba ketiban ondo, iku paribasan sing pas gawe Siti Fatimah warga Madura. Mbok Ndewor iku diganjar hukuman 9 wulan dibuhi sakmarine gak mbayar cicilan montor ket taun 2021 iko. Malah montor Innova Reborn sing regane 400 juta repis wis gak ono nang tangane maneh, polahe digawa mlayu koncone Chandra sing saiki sik mlebu nang daftar telekan wong. Polahe gak mbayar cicilan barek ngelih tangano montor Innova Reborn sing regane 400 juta repis teko perusahaan leasing Auto Multi Arta nang wong liya. Siti Fatimah warga teko Madura diganjar hukuman 9 wulan dibuhi. Terdakwa sing gak mbayar cicilan montor 8 yuta saulan kepeksa direpotno pihak leasing sakmarine montor Innova Reborn gak ditemokno nang omahe. Teko fakta sidang, Siti Fatimah kebukten ngelih tangano montor Innova barek cara kredit liwat leasing nang Chandra sing saiki wis mlebu nang daftar telekan wong utawa DPO ke taun 2021 wingi. Hasil sidang dino iki teko tuntutan 10 wulan, dadi 9 wulan putusan dari teko hakim. Jadi iki mau pihak terdakwae terima putusan itu. Iku awalnya kronologine ya apa iki? Kronologine iku Siti Fatimah iku njupuk mobil, tapi tiga atas nama, sing jenenge Chandra. Nah, terus mobil iku mau teko Siti Fatimah, dikekno Chandra. Lah Chandra saiki wis gak ngerti parane nanti. Pihak leasing ngarepno CEDPO Chandra iso endang ditemokno, barek dicekel, barek montor sing diplayokno. Koro-koro ketatian iki pihak leasing torok materi 400 juta repis. Yusmana Windarto, CTV.